Kiai Bojolo Arta Wisnu. Kula sing mendhet. Iya, Sapa Bojolo Arta? Malah mboten wani to lho. kok ora wani dasare apa? Teng jero gua niku kathah kewan sing mawa wisa kados dene ula, ketonggeng, kelabang, kuwatah sanget Manggara. Mengki rek kula mlebu nganti dicokot ula. Nek ditok ketonggeng. Rekoso. Jabane tak bulan karo. Sampeyan ojo ngapusi aku. Sampeyan ora wani niku gua. Dasare ning sajroné gua akeh kewan kang mawa wisa. Sampeyan ora wani. Mboten wani. Sampeyan ora wani metu gua nalika nyimpen Bojolo Arta Wisnu niku gua. Carane iki. Anu, rikala kula nyimpen Bojolo Arta Wisnu. Kula mboten mlebu kono gua. Ning kula ngcapi iki lho gua. Lemot banget kula ngcapi. Perkara wisa aja meneh wisa kewan racun ora kuwo mengkate jasane wae parang Kula percaya nek tero ning kene sagopo mira aja padha lunga lamun aku belum metu saka guwa nggih lamun sagopo ora wani guwa tak lebone ane boleh Pak.
aku